Waalaikum. Nang pasar sampean telepon. Nang pasar. Kono, Nduk. Ibu ndi? Kita tak kayak kerupuk nek kerupuk kowe. Tak ada iku nang ndek salon. Oh, nggih. Iya, Bu. Ya, ya. Mantap. Iya iki. Awang ya. Iya iki. Kerupuke melenuk-melenuk kayak wangi. Cemah berkah. Alhamdulillah. Iya, kerupuk. Ma. Nangis ya Allah. Biasa. Ya biasa tadi lek ngono. Nang pasar mang golek lengo aku terus telepon mak. Iya ya mesti sabar ya. Ya kebalik ya. Ya pulang. Heh. Wis. Nggih, matur nuwun di Mbak Ismano, Mah. Ya nek Pak. Mbak Kong ngejak mulai mau rene iki lho. Ndak. Ini ki apa ngene iki? Mbah. Pemirsa. Mbak Ismano apa ora? Ya. Iya. Aku mau golek lengo telepon mae. Matur nuwun iki tiranem ya. Rezekine lancar terus. Apa ning ndi, Mbak? Oh, Ferry. Sama aku belanja pemirsa ceritane. Ya bersarapan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali denganku Mbak Eka di channel YouTube Keluarga Mas Gopo. Malu pemirsa iki mang dikai kerupuk kok merah, guys. Nah, iki mang kan ceritane aku belanja nang pasar ki aku nek nang pasar mesti nggawa HP, guys. Memang trek gak niat tak konten nang pasar. Dek, ibu tak konten sik. Kuwi kan ceritane ngono lah, ditelepon mak ya napa ndak untuk dilan ngomong Mbak Isma. Makasih Mbak Isma, rezekine lancar terus. Muga-muga YouTube iki kian hari kian nambah terus duwike nggo ngewangi wong lanang. Kabeh ya ibu-ibu dimanapun iki ngewangi bojone mergawe iki pengene apa? Ya ben ambek dienggo butuhan liyane, guys. Butuhane jaman saiki duwe angel. Ya, duweke angel, guys, ngono. Wis terima kasih pokoknya selalu bisa silaturahmi dengan baik karo dulu karo mae. Makasih Tante Dini, makasih direka-rekakno dalam hal apapun Mbak Isma barang ya. Tekan kene, guys, ya, tekan ngapuan. Aku wis tuku sego mang kono jujur. Telepon dan tak buka soalnya kan apa bumbune bumbu basah, bumbu pecel basah, guys. Mbak Isma tuku ning ndi ya enak aja. Ada mie, kembang turi, godong telo. Yuk, nah kita maem. Kok nek selangan, guys, yo. Soalnya bumbune basah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma masak nanti kamu cucu mangan dhewe lho. Dhewe, guys. Bocah sakmono yo maklum pemirsa yo nek misale di konten kelihatan gak sopan jenenge anak-anak pemirsa yo. Mam, ya pakai tangan. Mana sendoknya mana? Minum. Minum. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana. Makasih Mbak Isma. Nang tak tinggal. Golek gas misalnya. Gas pun tak. Ket pakai regulator baru iki rada penak. Biyen iki mumet ngaret dhisik. Menceng dhisik. Aku ngubungi pasar mau gas iku ora ono, guys. Untung ae aku nempel iki bahasa Indonesia apa, guys? Wong bloro tok sing ngerti. Nempel iku carane yo tak tuku sik, iku mange wonge ra disusuk, duwe sik 2.000 engko tak ngono bisa. Gatine piro? Winginane sing aku dikai berkat pas aku nang ndi kae, nang merah. Guys. Oh ya pasti lek anak Mbak Lipa. Ironanku sak mampune, guys. Blok desane dhewe ya karo dulure nek dulure menehi dikeki ngono lho. Syarate. Kena sak desa yo. Pengen bancaki sak desa misale. Yo pas nonjok kuwi. Tapi nek kene iki gak kabeh pemirsa. Nek nang Jepang nggone bapakku, ewot. Yo kudu sak desa bancakane. Tapi nek kene iki ya
Kadang nih tiap daerahku beda, aja kadang kalau mbok komen kok gak podo karo keluarga merah kok gak podo. Pernah bukannya perasaan gak ada yang komen, ya komennya biyen-biyen nek aku nu gak ngalah lali, guys. Komen elek komen apik iku aku gak lali. Perasaan gak ada mbak yang komen, ya tetep ana. Cuma kan yo sing delok wong akeh kan gak mesti delok terus kontene ngono lho. Tiap adat iku gak podo guys. Nek yo bener Mbak Ismani ringkes soalnya Mbak Ismani yo openi anake terus juga ben variasi guys. Enak. Tak ada. Nek bagiku ya sego 5.000 wis anu guys nang cepu wis 6.000 sego. Anggaranku demiate kowe 4.000 sik entuk akeh lho guys. Kuwi rung karuan cepu kotane lho. Kan desa. Tiga tahun lalu saya iso sego 3.000 saiki gak iso mlebu. Aku ngomong ngono. Karena pentas gitu. Emang bapak kondi mas ya Jumat berkah kondi mang tak kedeni karo mak wong cucu purek ngejak mulai ayo mang. Ada dintakno nasine. Dintakno nasine lho mang cucu guys. Mang dhewe. Wah, mong. Mam. Minum lo ya. Minum. Tangan kanan di tangan kanan. Ayo, Fatih, tangan kanan. Tangan ini mana? Ya, jajan. Udah. Semangat enggak? Jangan ambil ember lu. Ambil ember. Fatih ambil ember. Fatih ngalamun aja. Ambil ember. Nah, ambil ember. Ember ya. Oh, iki kangkung, guys. Medung telo yo. Enggak main. Semangat kok nih. Ya jenis bocah sak maman ya rata-rata. Ambil apa? Ti sandal mana ti? Dilepas, ku celananya dilepas. Celananya dilepas. Dikembalikan. Dikembalikan. Rak. Sandal diambil. Ya, sandal. Kembalikan situ. Kalian yang main. Nah, bumbu beneran udah dipangan nggak bisa. Enggak banyak. Mau berdoa ya bung saya. Belanja mang, belanja kacang, minyak,
Kalau golek gas ora ana. Golek ronggon iki ora ana. Terus mulai tanggoku sing anake bakul sego goreng kuwi. Yo dodolan. Yo dodolan gas yo. Bakal sego. Yo gas yo tray tuku dinggo cadangan sego goreng ya mbek adol gas tray pemirsa. Aku lho patang dino gak blonjo gak masak ya untuk tironan terus kok pemirsa. Kalau mau cuma segotok kan justru nek gak tegangan gak gelem. Ngapain memang udah teran aku. Entain mulai sing jupuk jilbab jupuk lalu ya kesuwan. Kemarin aku nyebrang apa mulai aku mantas. Tuku lenga tuku ngandung. Aku tak konten Facebook ae. Pemirsa, terima kasih nonton kontenku. Kok aja lali nek sampai keluarga Mas Goblok. Nek anak log nembek kan prosing akeh. Atur nuwun buat Mbak Isma, rezekine lancar terus. Surah-surahin baca keluarga niki ben apa guys? Ben dihindari mara bahaya, didongakno sing ngekeki. Ben apa awake iku sehat terus ya. Semangat, aja lali nek keluarga Mas Goblok. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.